Sasongko kumenyar ya Buri manggen tanpa siring Mas Mas murubing langit Lai ngawi kena mastu ku rama sidem. Awi kena mastu silat mriwang jagat karana sirah tandha kawisesaning bisana. Sono sinau mlang lopes temasti tantun lambaing budha jinantur tutur. Katilo tulat-tulat melap teng baradya. Minusita apa mamaran wis kara karana gedhem yen jaman purwa. Pinarti tameng laluta mangke teka pasaraning gedhita. Tan mundur geng prahambang matumpo-tumpo marama panggung panggung panggunggung sang murwa ing kota sebebyar dumadining wayang murwa purwakani kondoli narik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa rumangsani Nirjal mo ngilu koco Jarweh mus rinangkup cain cari tulo benci mus gemelar Jeling pagliran yaitu sejantin hamriksani pagliran ringgit purwo
Suryacandra Darem Yang Kartika pinurbo kedrating kawasa sarira triyang dri bawana purwa tekeng duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembya dadi padhang ing kutu-kutu walang atoga brunwana yang brontoyo dadi berarangan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang guwang rawi ing asa merbawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging hanggrane wukrabang merengah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang guwang arko katon sang balak kelan kiring abang ismu jenar kamar bawah nari sang guwang pasonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendaru kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mega tanpa tawis dangu sulah ing kawula dasi dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglo slur tanam pendhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawan ana pirembagan samarawangi sang ibang arga saya dangu saya inggil katros nari jagad puskaton melok dening ing kebelah papat lor kidul wetan kulon senari jagad kang samrebut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing ngemadani kekuwungin projo ing indro prasto ya negari ngamarto ya projeng cinta kapura ya ing botono kawarso ngobrol garis satu setanan tuh kali saya butan jang ke petigo kalau negara ngamarto dumati sangking puluh-puluh kebanjaran singa sapan tuh ya benawi tinampi umbak samudro biru ang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapan tuh uruting cokrowolo mana-mana jangkri ing wisik samane kerping jurang corong kinepung gua sirung kinario susung pek selawet yang sarang burung wanurugis pasir sas antar sasmo jembar kebekanin pasir gemlaring garis pinggir tanam tuhang rembuyung uruyo-uruyo karang gitri uruyo-uruyo roning ngelompok peraton lebih bersubur pasitin mawur saat tengah tinandur tangkar temangkar kawur yang tadi gunung-gunung kebanjangan hangerang sang langit linggak-linggok lampain tuh yang meja saking sendang-sendang mening tertani ilinnya pinoro poro prani tinapi waduk bendung-bendung kinaluh bangin di sawah yang patah galani norokismo wakil pangulain tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo sadu tinanduran tan tukang murakapi tan yo badari sia gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekan ini nunggu pulau wijo nganger buyung kegodongani hambiat woi nganti koyo manglung-manglung ngawit pitani polo kependem, polo kesimpar polo gumantung sadu tanku jiwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro joko yobi tewen sang sangar boko lamun siang agelar bangunan lamun manci serap suryo samyo mule marang kandangi dewi-dewi datang ono carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durur jono cuti samyo sayek sepo kapti akaryo luhuri nuso bongso tuwi negari ngamarto wono gumimbangin gunung hanggung inek somreh alestari ron tumurun terah tumerah sadyo tadi regurgani lingkungan langkung-langkung lampu dadi naliti jalma samur-samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamakan daya dinayan sawiji jus mapan jati ing sijiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging binasake negari ngamarta oleh kusuma lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukusé turta ado kuncarane turta kasus reng monco projo lah sinten to wau ing asta pisanan ing adil projo ngamarta merangin ucap lo dosa namaning sang noto
dosaran ing 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka. Nyata lamun ana ndhuk gunung kagulo tan kendhap ning jalma luhur datang kula kuli andhap lan kasoring sesami. Yen to ginunggah wae ing jajahan luhuring keprabon sadalu mangke teng pendhete pinunggal kang kawicarita. Ri sajuk pareng lenggah dampar pinanti kencana pinanti sesukira werna. Lelemeh babut permadani sinobaran sari sari kongas gunung ditulisan jebat kasturi. Denarep sanggaring Prabyada manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacarane keprabon banyak dalem sawung galing kacau asti panggo kang sami rupa ginebutan laring manyura kanan kiring ora montol-montol sipating ubathara yayasan Hyang Bathara Darma Ngejawantah ing jayandir mlebar sanggaring para nayaka para kawula miwa para punggawa mekambir mlebar yaya samudra datan potebi miwat datan kantun sanggane para anung-anung tunggulin projo tuwin sanggane para kadang ing ngagelah bergagah yaya prayit neng kewo menikuto warnane kadang noto satru yang jadi pati Raden Haryawerkudara ya Bima Sena ya Brata Sena ya Wijaya Sena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga dadan kantun pisuwanipun panenging Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna dene ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangkan wragining Pandhawa Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jayandir mlebar sanggaring para naika samyong gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso laben kana marasiba ing alun-alun hamdutat gendera runtek umbul-umbul kekitra kangen dan yaya himuntuk mongso labu baik megah bindu jamur barat yang mongso rendeng tumpah yang ngerangap ya jati ngarangnya mongso ketiga para diri katingal tingdeng jinem madani pasiwakan negari ngamarto nadian kegodongan tangan ngobah samirono datar mampah kabar somong suara ning pandi gending gemblak keromasan tas kepar ngambur kati soang-soang pating sarang gelang pating sarang geng gandil mandiologo lawan peksing ke munyeng pacak suji nurasaru malasai seneng jeneng pasiwakan kocapo naliko semantan kati arawi punoto agung ing dorowati sumawono noto ing manduro Prabu Baladewa dadyo gupuh-gupuh noto ing amarto ang acara ini ngain kengoroko kekali sigra merwani pangandikan noto ing ngamarto Prabu Puntadewa dadyo kumangru jeneng pangandiko ingin dari kabar baring lisan Hyang Agung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka ya jagat mangestu kara wayah bethara jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Karaka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma asong pambagenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung keparenga kula ngaturaken budya pangastawanipun ing Karaka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok-nok nuningge yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Karaka Indrawati dinten sak mangke menika yayi sumawana Koko Prabu mandura
katuran Karaharjan tedhak paduka wonten Mrojo Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat kawasisaning Bathara Wayatur jagat Pati Indra Jala Dewaku. Iya, Yi. Tansah pinaringan ing kawidadan niring sambika sawanipun ing Ngoroko ing Mandura. Guru, manggih widodo sowan kula niskala. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngoroko ing Mandura kunjuk ngarsa paduka Yai Haji kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Puntadewa. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumekerting werdaya sastra ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Yai Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ngeroko ing Mandura. Wonten ing Datul ya Mrojo Ngamarta dinten sak mangke menika Yai. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Werkudara. Yo. Dimas kadangipun ngakang Yai Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah kawan pun kakang akeh peranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Darmakusuma ngaturke sembah kawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging lamun siadi ngaturke sembah kawan pun kakang aja lara atimu ya Dimas. Lamun sembahing siadi ora ndak tampa. Apa sebabe ora nampa sembahing Werkudara? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Yen pancen aku nandang luput, aku nandang kleru. Kleru ning nggon apa? Luputku nggon endi? Mula kaki paringa dawuh. Aku mbok paringi pidana ora bakal selak. Werkudara, apa? Aja katuk ati kadron penampa. Yektene sira Nyai ora nandang luput kelawan pun kakang. Nanging kok rada beda wae. Bedane ngono apa? Werkudara. Para priyagung nayaka punggung kang padha lenggah semene akeh, luwe-luwe para kawulis padha ngerti kabeh. Lamun ora ana ingkang sira sembah kejaba mung Sang Dewa Ruci, ya Sang Ruci Bathara. Mongko ora ana titah ana ing jagat iki ingkang kuat nampa sembah ing Dimas Werkudara. Lah kok dadi sira siadi ngaturake sembah kawan pun kakang? Mengko yen nganti nata Ndarawati nampa sembahing Werkudara, mengko gek ana apa-apa ingkang tak sandhang mula aja lara atimu sembahmu ora tak tampa ning pangestuning Kresna tampan ana. Ora sudi. Ora sudi lire piye? Kowe ora gelem nampa sembahing Kadang Taruna. Upama kowe tinemu werda, kowe tinemu tuwa, mene ana pangestu karo sing enom. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula gandeng ora nampa sembahing Werkudara, ora usah mengestoni karo Werkudara. Jagat Dewa Bathara adile pancen kudu kaya mengkono. Ya ta? Tinimbangane pangestune mun kakang ora mbok tampa, nadyan rada tida-tida penggaling pun kakang rada ragu-ragu rasaku sembahmu tak tampa Werkudara ning pangestunipun kakang tampan ana. Weneh no ngono kapan-kapan tak jupuke. Kuseta. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki arepe piye? Wah, kowe nampa sembah Werkudara kanthi rasa tida-tida atimu. Mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis rasa dadakku kan gunung bertresna. Pendak-pendak Werkudara ngaturke sembah mesti tok gawe perceko kaya mengkono. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tampan ana kanthi lega-legawane ngati. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin pangestuku tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bule kakangku aku ngaturke bekti. Bule kakangku. Aku ngaturke bektiku katur. Bule kakangku. Koko Prabu. Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten dipun wangsuli panjenengan tak jarak. Lho. Sebabipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh.
Baladewa, Waning Pinta, Wasi Jaladara, Anompa Krasana, Raden Karsana kuwi jenengipun kakang kabeh. Lah kok mung ngatur kesembah kok sirikanipun kakang disebut sanggon-gon. Bule kuwi ciri gethekipun kakang. Aja disebut sanggon-gon, aku ora trima, aku ora seneng. Oh, Werkudara. Nggih. Mbok yo sing apik. Kok Prabu ki asmane akeh, Baladewa, Balarama, Jaladara, Kusuma Waning Pinta, piye asmane kok Prabu kabeh? Aja mbok sebut bule. Bule kuwi sirikane Kaka Prabu. Lah kok sadengan terus sembah kok nyebut bule. Monggo Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi ora seneng. Mula aja nganti nyebut bule, njaluk tulung Balenara ping 1000 ngkas. Kono meneng kene malah bulah bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen panjenengan ora gelem disebut bule, kaya aja nesu karo Werkudara. Lho, ning nesu karo sing gawe urip. Mergo kowe tinitah ning jagat wujute bule, kena ngapa rasamu ora trima ning kowe mung meneng wae. Nek panjenengan kowe ora gelem dilairake wujud bule, kowe gugato ning kayangan, gugato karo para dewa. Ngelingono wong urip ki mung kekari ngelakoni, urip ora njaluk, urip ora ngemis. Urip ora utang. Urip ming sak derma urip dene sing pangiring penguripan sing gawe jagat. Mula diwujudke apa wae, kowe ngucap syukur. Kowe diwujudke bule kok gresula atimu. Tegese kowe ora nampa penguripane sing gawe urip. Wis malah tekan dindi iki. Yo, Werkudara tak tampa. Pengestuku tampan ana, tak gegem dadake jimat. Kaka Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Lho pundi nggo jimat? Kok ora Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Yo Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Lho pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kok ora Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kok ora Prabu kekalih sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Pangestunipun Kakang tampan ana. Yo kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampan ana kembar. Kula pundi nggo jimat paripe niki, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Yayi. Kadreng raosipun ing Ngraka Indrawati. Sasampunipun kula nampi nawala saking Madya Yayi Prabu bilih surasaning nawala rikel dan sak mangke ing Ngraka tinimbalan sowan menyang negari Ngamarta. Kadhe kula gelak lampah kula daya-daya prapti ing kajangka mboten wonten osi ing manah kula kejawen namung. Mugi keparenga sak mangke wonten marang dawuh menapa. Menawi wonten wigatos kinaja kababaraken dhateng ingkang Ngraka Indrawati tumunten hamba baron ingkang sejati ingkang Ngraka nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Nuwun pamanten Yayi. Ingestunipun kula menika mboten nampi timbalan pun paduka Yayi Prabu, paripaksa kula nderek sowan wonten negari Ngamarta. Inggih krana nalika semanten ing Ngraka ing Mandura ing pengajap nedya sowan dhateng Projing Durawati Parandene Yayi Kresna sampun tata nedya bidal dhateng negari Ngamarta. Tumuntun ing Ngraka kakanthi sowan dhateng negari Ngamarta. Babar pisan sinambi-nambani dhateng oneng ing raos ing Ngraka ing Mandura ampan sampun sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngamarta. Malah sak mangke menawi dipun parangaken wonten menapa Yayi? Dene paduka miji sowanipun kadang kula taruna ing Durawati Yayi Prabu Kresna. Keparenga babarana ingkang sejati ing Ngraka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Kanjeng Koko Prabu ing Durawati ing riklenggan sak mangke lan mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun anggen kula ngempalaken sangganing para sepuh ngempalaken sangganing para kadang estining manah menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur minangka wakilipun kadang kula ing jodi pati pun Werkudara. Lho namung dapur wakilipun kadang kula pun Werkudara. Inggih kasinggihan mengaten Werkudara. Nggih mengarep matur para sepuh iku dadak wakil karo kadangmu tuwa ki sirmu piye? Wah aja nganti kleru ngelingi Werkudara
wong dosa, wong kau. Yen nganti kleru nggonku matur marang para sepuh. Monggo ngundhak ngisini-sini. Mula kabeh pencangkaku mau bakal tak aturake lumantar pengendikaning barep kakangku. Ngono Dimas, yo. Salajengipun ngados pundi, Yai? Koko Prabu ngemuti bilih sawetawis negari ing pringgondane menika mboten wonten ingkang nyepeng bawat pemerintahan. Saguguripun Prabu Arimba dubugi sepriki negari ing pringgondane menika gutang tegesipun dereng wonten nalindra ingkang lenggah dampar. Nalika semanten aturipun kadang kula pun Nyai Arimbi bilih sak mangke nedya gadahi gegayuhan jumenengaken inggih menika atmaja kula ing pringgondanipun Gatotkaca lenggah dampar keprabuning pringgondani tumunten kadang kula panenggak pun Werkudara sowan dhateng negari Namarta jumbuhaken dhateng menapa ing sampun dipun aturaken pun kadang kula Yai Arimbi tuwin nyuwun panglimbang ingkang rayi pun Dharma Kusuma menawi lelampahanipun kedah kados mekaten menika miturut paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Kresna kakangku Werkudara piye ngelingi yen negara pringgondane wis sawetara wektu ora ana ingkang asta bawa pemerintahan kowe weruh dhewe kawula pringgondane ngibarati kaya dene sapi ingkang ilang suwe padha pating slebar ora karu-karuan sawetara akeh sing padha ngayom marang negara liya sawetara akeh sing padha golek pangan ana ing negara liya merga pringgondani ora duwe nalindra ingkang isa menengko dadi pengayomaning para kawula mula gandheng niate Arimbi kaya mengkono ora jeneng aku ngojok-ojoki nanging bojoku Arimbi nalika semono tak dangu apa to sababe dene Arimbi bakal wani jenengake Gatotkaca jalaran merga ana sumpahe kadang brojo sak patine Arimba ya kuwi brojo dento lan brojo musti ingkang ora bakal ngucik kemraboning pringgondani tumuli dipasrahake prabawasesaning brojo marang Arimbi mula kang sangka kuwi tak pikir-pikir tak gelar lan tak gulung apa sing dadi niati Arimbi mau pancen wis bener kanggo nyelametake negara pringgondani aja nganti rusak mergo ora ana nalindra ingkang ngesuwi marang projeng pringgondani mula tumuli bojoku Arimbi bakal jumenengake si Gatotkaca nanging aku ora bakal keri tetarenan karo para sepuh mula Kresna kakangku tak aturi tindak mrene ingkang wigati ora ketang sekelimah paringa dawuh karo Werkudara munggo penemumu piye apa pancen wis bener apa pancen kleru nggonku bakal jenengake Gatotkaca marang negoring pringgondani Kresna kakangku Koko Prabu sumangga kraturi paring dawuh menggah kados pundi pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu wilah jagat dewa batur jagat mangestunggala iya Yai mboten kirang namung sekelimah mangke kula badhe munjuk atur rasa paduka Yai Prabu namung atur kula ing badhe kula aturaken dhateng paduka Yai Prabu menika kebak ing panglimbang tuwin pamitang sabab kula menika sampun cepuh sampun kinten kula menika mangke sembrono anggenipun badhe paring pemanggih dhateng kadang kula pun Werkudara kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Mandura Oh. Eh. Sadrengipun ingkang rayi munjal tresnanipun kadang kula Yai Prabu Dharma Kusuma. Menapa wonten pemanggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu? Yo, yen penemunipun kakang kabeh mau mung tinemu becik. Liripun becik kados pundi? Bener, Yai. Yen sewijining negara kuwi ora ana pengayoman. Sewijining negara ora ana nalindrane. Siji, pranataning hukum bakal luntur. Kapercayaning kawula marang kedalton utawa projing pringgondani suwening suwe bakal ora percaya suwening suwene bakal luntur lan ora percaya meneh marang adeking projing pringgondani
mlojo nganti cures kedhatone Pringgodani. Monggo Pringgodani biyen kuwi negara ingkang agung, negara ingkang ageng ingkang diasta dening sawarga Prabu Trembuko. Sasruting Prabu Trembuko diasta dening Prabu Arimba. Kuwi mujudake negara ingkang gedhe. Yen nganti seprene ora ana nalendra ingkang ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgodani, ora ana nalendra ing nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning projing Pringgodani. Kuwatiring pun kakang yen saya suwe Pringgodani bakal rubuh. Tegese ilang musna mung kari jeneng. Apa ora jenenge maneman? Koko Prabu mengkaten. Yo. Mula saka penemuku iga bertile arimbing kaya mengko mau bener. Apa yang diaturake Werkudara taren lawan sepuh para sepuh mau ya wis bener tegese ora bener tumrape awake Werkudara dhewe nanging Werkudara golek bener ingkang sejati karsinggan Koko Prabu ya Kresna Yayi kula wonten timimbalan ing adawu Koko Prabu jumbo kramawa sampun dipunaturaken Koko Prabu Mandura. Bila menapa ing dados niatipun ngadang kula Yayi Rembi menika tumrap ing Ngroko Indrawati menika sae. Tumrap ing Ngroko Indrawati menika sae. Nanging wonten pamitan. Wonten pamitan kang sampun ngantos katilar setunggal. Jumenenganipun Gatotkaca menika mangke kedah wonten pasarujukanipun para kadang-kadang brojo tuwin paman-pamanipun turasing Prabu Trembuko. Menika langkung sae. Ing ngangka kalih jumenengipun Gatotkaca wonten garing Pringgodani menika ugi sinengkuyung dening para kawula sak negaring Pringgodani sabab madheging nalendra, madheging pangarep menapa kemawon menika menawi boten dipun sengkuyung dening para kawulanipun menika mangke boten badhe sae kedadosanipun. Koko Prabu kasinggihan mekaten sabab Yayi. Negari menika saged sebut sentosa. Menawi tetiganipun tigang perkawis menika saged manunggal. Telung perkara sing piye? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula, Werkudara. Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Iya. Siji nalendrane berbudi Bawaleksana, tresna marang kawulane. Mongko duwe nayaka ingkang tansah tuwajuh. Lan bekti kelawan kewajibane minangka nayakaning praja tegese nayaka mau ora nate nenggokke dawuhe ratu nayaka mau ora nate nglewar saka parintahing nalendra apa ing dikendhikake dening nalendra nayaka tansah ngestu padha kanthi kaya mengkono kawulane bakal tentrem kawulane bakal ayem merga percaya karo nayaka lan ratune nanging Werkudara parintahing ratu wis becik, ratune wis berbudi Bawaleksana, nek nayakane tansah tumindak nglewar saka kewajibaning nayaka, kang mangkono kawula padha ora percaya marang tumindaking ratu, mongko ratune wis apik ning merga saka pokal gawene nayaka, wekasan kawulane ora percaya marang ratune, mongko ratune saktemene ora luput, ora kleru, merga saka pakartining punggawa ingkang tansah kepengin han junjung sarta amblendhukake wetenge dhewe wekasan nenggokake perintahing nalendra upamane kaya dene tembung kontol dikandhakake dandang dandang dikandhakake kontol dawing nalendra ora dikendhikake sakwutuhe nanging mung dipontho-pontho kanggo srana kabejane awake dhewe nayaka mau. Wah yo ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula Kang Sangka kuwi sadurunge Gatotkaca kajemenengake nata ning lebure Pringgodani luwih becik dibiyawarake mring sagung para kawula dasih negara ing Pringgodani dibiyawarake Dimas yen nganti mengko akeh para kawula padha nyarujuki lenggahing si Gatotkaca kuwi luwih becik enggal diwisuda ana negara ing Pringgodani nanging yen to peranganing kawula luwih akeh yen to Gatotkaca uras disarujuki lungguh dampar Yayi kebak oing petung meneh
glejahan sarta petung-petungan nganggo nalar sing ganep mengko mundhak ora prayoga tumraping negoring Pringgondani Dimas. Yo, kuwi bener Werkudara. Aja banjur mung kepengin ngoyak marang derajat pangkat suwaraning para kawula ora digatekake. Aja. Lan tak jaluk sing jujur. Yo. Yen pancen Gatotkaca kepengin ditresnani dening para kawula, kudu bekti marang negara, kudu akeh labuhane tumrap negara. Kudu ngatonake labuhane tumrap negara ing Pringgondani. Yo. Kawentar lan tresnaning para kawula ora mergo akeh ing brana picis ing diwenehake Gatotkaca marang para kawula, ning mergo kawula niteni marang labuhane si Gatotkaca. Kuwi luwih apik, kuwi luwih awet, lan kuwi luwih becik. Bolotewa kakangku ya bakal tak istokake dawuh. Mula Kang Soko kuwi Dimas, yen pancen wis niat garwamu si Arimbi ngene bakal jenengake Gatotkaca apa ingin dikendhikake dening Yai Kresna lan tak aturake marang si Adi mau lakonana supaya besok umpama Gatotkaca dadi ratu nang negara Pringgondani langgeng ngene dadi Nalindra ora bakal diobah-obahake dening pakartining para kawula. Werkudara ngono. Yo, Kresna Hakang wis takake dawuh. Lah iki malah aku gumun. Sing dadi rembugan noning mawi. Sewakan negoring Amarta dina samengko iki ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Lah kok marah ora katon iki bocahe menyang endi? Wah. Wis sawetara telung candra iki Gatotkaca minggat. Mbuh menyang endi papan dununge? Aku ora ngerti. Lho, Gatotkaca mendan? Yo. Apa si Adi ora mbudi daya? Ngupaya menyang endi dulunge anakmu lanang? Lho, Gatotkaca lunga kok ora tak goleki piye? Wis ora kurang-kurang kanggo nyebar perjurit telik sandi supaya ngupaya marang Gatotkaca para dene gagar wigar tenantu karya. Ora ana ingkang ngerti menyang endi dulunge Gatotkaca. Lah terus kepiye Dimas? Ya wis ben. Dasar bocah wis gerang. Nek arep minggat ben minggat, arep mudhar ben mudhar. Wis ora pantes Werkudara ngadakake Gatotkaca. Anak kae wis tumangkar pikire, endi sing ala, endi sing becik wis bisa dipetung. Yen pancen liyate lunga saka Pringgondani mau becik, muga-muga entuk dalan kabecikan. Nah yen ala, wah ilang-ilangan dok siji, muga-muga kesrandung, kesrimpet ana ing dalan. Yen perlu kudu totoh nyawa nyawane bocah mau ditotohke tak ikhlaske yen pancen pakartine lunga saka negara mau mung bakal bebutek banyu bening Kresna kakangku sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kagiri kiri pronanggana magawe gelari rawang-wang Om Om Tidemadaning pasewakan negaring Amarta Samya midhangetaken pangandikanipun Nata Mandura Nata Ndrawati tuwin Raden Werkudara Satemakarya legeg madaning pasewakan Tidem jroning pasewakan negaring Amarta Sakatahing para kawula datan mubah, datan musik samya midhangetaken pangandhanipun para priyagung ing sami lenggah wonten ing Datulaya. Kasaru geger njaba. Pak ngasutaming mriku kaya sebran bonamu apa to kang dadi darunane? Ora numantan rungok rangke Gajah Mada Caka Wantilan. Kejawi wonten satunggiling wanita putri ingkang mantun miyak kang samya sumewa minggah Datulaya nyerwepe pindha soto matarangan
dasar Sulistya ing Warna karya hujat kang samyata mingal mangung raing para kawula iki kanca biak biak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan dereng ngantos dangu anggen kula nampi sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu saha midhangetaken pangandika paduka menika toko wonten satunggiling wanita ing minggah madyaning Datulaya nitik busananipun menika satunggiling putri Nalindra mbok menawi Koko Prabu jagat Dewa Batara jagat Pangestungkara Werkudara nggih ana putri ingkang munggah Datulaya negara Ngamarta iki sapa? Wah, Janaka mesti. Lho kuse kok njur Janaka mesti piye? Wis bola-bali. Aku ketekan wong wedok mesti Janaka sing gawe perkara, Janaka sing gawe perkara. Malah iki munggah ning Datulaya apa ora jeneng mirang-mirangke karo wong tuwek-tuwek. Mirang-mirangke karo wong gerang-gerang. Jlamrong, wonten dawuh. Ayo tanggung jawab. Koko Prabu, kula mboten gadahi niat menapa-menapa lan mboten tentu mbrak menapa-menapa. Kusek ta aja tok. Sengene si Arjuna wong nyatane Janaka iki ora ngapa-ngapa. Estu mboten menapa-menapa nanging menawi dipun paringi palilah kula nggih sendika. Mandelura. Wah, ngreneng wong wadon. Matane mesti melirik. Kakang Mas inggih, Kakang Mas inggih Mbu. Rumangsaku kok iki ya ngono to Janaka Mbu ya. Kowe iki saya tuwa, saya tuwa lho. Saya tuwa iki saya menep, ngono. Kurang apa jaman nom-nom lamu biyen? Nggih tasih kirang kathah. Wis sakaremu, sakaremu ora arep elek-elek karo kowe. Ngeyel banget kowe tekan iki ngeyel banget kowe. Koko Prabune kok njur kaya gemes ngono lho. Ya aku iki mangkel karo Janaka. Biyen kowe tak kandhani to. Nek Sembadra mbiyen ki aja nganti entuk dipek karo Janaka. Nyatane kowe ngayel. Saiki Sembadra ketoke saya kuru grantes mikir sing lanang. Pendak-pendak sing lanang lunga, pendak-pendak Janaka lunga bali, mesti nggawa wong wedok. Bali mesti nggawa wong wedok. Mongko kaya ngono adimu Sembadra ki ya meneng wae. Ora nate kok gugat karo sing lanang ki ora nate. Menika malah langkung prayogi to kok Prabu timbang gegasah pikir, gegasah manah lah. Alu wong kendel kemawon meneng ning gawa penyakit. Inggih, inggih. Koko Prabu katuran lenggah ing langkung prayogi. Kula badhe dangu dhateng satunggiling wanudya menika ikhlas manggaken yayi. Sang Dewi kula nyuwun mangapunten gladi wanuh gulang tepang. Panjenengan menika putri saking pundi lan sinten wewanginipun jengandika Sang Dewi? Nona pasang Kalimantabe tinepi ning Iladuni dumawaing tawang tawang sinuwun. Kemareng sadèrèngipun kula ngaturaken sembah pangabekti di kula kunjung ngersa madhuka Sang Nata. Inggih, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Panjenengan menika putri saking pundi? Kian dados neng kamu ningan kalau mereka wingkang sakit negari ngoyo-ngoyo mantoko mundur ingkang sudi mestani datang kalau mereka pun Dewi Pracunawati. Dewi Pracunawati inggih kasinggihan mekaten kadang noto ingin mau mantoko Prabu Pracunadewa kadang noto ingin mau mantoko Prabu Pracunadewa kasinggihan mekaten menapa laras panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa. Inggih mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Puntadewa batobat topat nah, ingaten mboten gesek anggen kula sowan ngabiyantara ngersa matengga sinuwun Prabu Darma Kusuma malah sak mangke bombong raos sing mana kula dene kula sampun kelampahan sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta mriki diwaji. Inggih Dewi Pracunawati kasengcakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi, sampun mboten kirang prayogi. Kula
nuwun sewu ingkang gagah pideksa wonten pinggih panjenengan menika. Aku kadange Taruna Prabu Puntadewa. Jenengku Werkudara. Batobat. Raden Werkudara ingkang kondang kalukengret kajana priya sedaya sami ngandha dhateng kasudebyan paduka sedaya sami raosi dhateng kasekten paduka. Tu paduka senopati ingkang pinunjuling apa-apa mbrojoling akrep. Yo, matur nuwun. Dawuh sami-sami rawuh sami-sami. Kula nuwun mriksa, kula menika kepengin sanget nyumurupi dhateng. Inggih menika ingkang sami ngundhangaken ingkang nami Raden Janaka menika ingkang pundi? Iki ngopo iki? Bareng disebut kok njur pindah nggon. Kula dipun tangletaken kaliyan Dewi Pracanawati. Wah, iki adiku Janaka. Iya, aku Janaka, aku sing ngomong. Ora sah kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iya adiku Janaka Pracanawati. Tobat menika to. Piye, piye? Mara kenya wonten ing negari kula menika sami hujat sedaya sami bingung sedaya menawi mireng dhateng asmanipun Raden Janaka Batobat iki. Mboten maiben ngawontenanipun kados mekaten sasadewaning asmara ingkang ejo wantah. Iya, aku wae. Ya kaya ngene iki hanane Janaka. Pancen bagus. Pancen ya kaya ngene. Ning kowe ngerti ya. Kaya aja pisan-pisan seneng karo Janaka. Janaka bojone pirang-pirang. Ora sah kowe seneng. Wis cukup tepung wae. Kakang Mas ki maksude piye? Jenengan menika dos pundi? Wis meneng, sing wangsulan aku ya aja omong. Werkudara, wong ngomong kok dibingkem kuwi kepiye? Ya wen. Monggo ndak malah salin bubukan. Ana perkara ora dadi perkarane ganti perkara. Mergo tepung karo Janaka wis ping pira mau wadon tepung karo Janaka ora bali nang omahe. Nuwun sewu, kula menika mboten kadidene wanita-wanita sanesipun. Arep kowe kandha kaya mengkono. Yen kowe ngematke Janaka, tak edungi telung kedheping paningal ora katut aja dundang Werkudara. Batobat. Lajeng kula menika dipun anggep. Nuwun sewu, wanita menapa cobi wong kula menika namung kepengin mriksa kemawon, kepengin sumerep dhateng Raden Janaka. Menawi sampun sumerep nggih sampun kula mboten badhe menapa-menapa malih. Ya wis, saiki kowe arep ngopo tekan kene, rasane ngrembug Janaka. Ora Werkudara iki kok ngopo to? Kula ngertos Kakang Mas menika janjanipun nggih seneng piyambak. Ora ngawur tak cuwek cangkemmu kowe. Wah, aku ora tau duwe niat kaya mengkono. Tak kecoba. Kejawi menapa panjenengan? Wis ora sah guneman. Pracanawati, kula wonten maring adhawuh. Wigatine apa dene sira sowan? Estunipun mekaten sinuwun, sowan kula menika kraya-raya dipun utus dening Katanggula Prabu Pracanadewa. Munjo atur semaduka Gusti Krasanata Prabu Darma Kusuma. Iya. Si Adi Darbi atur apa? Mugi andados ing kawuningan bilih negari kula ing mamantaka menika sampun wonten tigang candra menika ke Taman Pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Nalika semanten sinuwun Prabu Pracanadewa tumunten sare narite sesemek ron raja mola bebantal buta sarembak. Nami sasmitaning dewa bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botrepotipun kadang kula pun Prabu Pracanadewa. Para Pandhawa ingkang kudu sakbiyantu inggih sinuwun. Mireng kesake menika Gusti ngamuti bilih paduka menika satunggiling nalindra ingkang berbudi bawa laksana. Kondangipun sampun malih ta wujudipun Brana Pices
nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes kemawon menawi menika kangge kabagyaning tiyang sanes panjenengan tartentu maringaken. Bilangnya saking menika sinuwun dinten sakmangke jumbuhaken dhateng kalukeng ratipun nalindring ngamarta. Sawang kula wonten paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng semados sakmangke paduka parango mbebantu dhateng putripotipun negari kula inggih menika wonten ing ngimo Imantoko sinuwun. Banjur apa ingkang dibutuhake dening kadangmu Prabu Pracana Dewa? Teka sira Dewi Pracanawati matur kelawan panjenengan ingsun yen to mbutuhake pambiyantuning para Pandhawa. Tobat. Mugi andados mengkawuningan sinuwun. Wonten sabdanipun kadang kula Prabu Pracana Dewa bilih negari ngemoh Imantoko saged waluyane Rama Lumajati jatuh pamulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada inggih menika pusaka negari ngamarta Gusti kagatrisang kabirangu rinangkul kinembet kembet dosang reknaning bawana ing ong jagat pasisaning Batara Wayatra jagat Pracanawati nyuwun pangapunten panjenengan sinten ditepungake wayah aku pujangganing para Pandhawa nalindra ing Durawati Prabu Kresna ku ya aku patobat panjenengan sinuwun Prabu Sri Batara Kresna ya wonten menapa dene maduka dangu kalian kula Pracanawati kula wonten paling adawuh. Kowe ngerti ora? Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi apa? Inggih, sampun kula amung saged nyebataken nanging dereng saged nyumurupi kados menapa wujudanipun lan kowe tak kandhani ora mung wujudane. Nanging dayane Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi ora kaya sing mbok gagas. Dayane Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dayani marang uripe para Pandhawa lan dayani marang uripe ing para kawula sak negaring Amarta. Yen to para Pandhawa koncaten pustaka Jamus Kelima Sada kuwi bakal apes jurite tegese bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Semono uga bakal ngembet marang uripe ing para kawula sak negaring Amarta. Mula yen to Ratu Gustimu Prabu Pracana Dewa bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang jimat Kelima Sada. Nata Ndarawati mesthekake lamun dening Yai Prabu Darmakusuma ora bakal diparingake. Merga yen ta negara Amarta koncatan pustaka Jamus Kelima Sada tan wurunga negara Amarta uga bakal rusak bubrah selangkrah ora karo-karuan. Heh, Pracanawati. Kula wonten paring adawuh panjenengan sinten? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kadange werda, kadang-kadangku para Pandhawa. Apa sing ndengengake dening Yai Prabu Kresna kuwi kabeh apan kepara nyata. Lan kowe matur yen to bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kowe matur yen to bakal dadekke tumbal tegese pustaka Jamus Kelima Sada kuwi engko ora bakal bali marang Projeng Amarta. Merga dinggo tumbal kuwi apik-apike mung dipendhem. Mongko yen wis dipendhem ora bakal bali marang negara Amarta. Mula wurungna ngono bakal nyuwun pustaka Jamus Kelima Sada. Ora bakal diparingake dening Yai Prabu Darmakusuma. Lan upama kowe ngenteni kaya dene ngenteni Sileming Palawa gabus kumambang ing Sela Kresna, merga ora bakal klakon benjang kamu. Pracanawati. Wonten dawuh Raden. Bumbung durung dadi muringe kadang-kadang Pandhawa, kadange mbarep kakangku wendang bali. Kowe baliyo kandha karo Ratu Gustimu Prabu Pracana Dewa yen pustaka Jamus Kelima Sada ora iso diboyong marang negara Imantoko. Ora sah kakean gunem tanpa guna aku minangka wakiling kadangku ya kuwi mbarep kakangku aku sing mari wangsulan karo kowe kowe baliyo Pracanawati nek kowe ora gelem bali mampir ning Madukara wae ora popo ning kono isih ana kamar kosong. Wow coba rungokke jlamprong sampe nae dhewe. Kowe baliyo ora sandhang ngame-ame pustaka Jamus Kelima Sada. Nyuwun
mapunten ning dados Nalindra wonten negari Ngamarta menika sinten? Nyuwun mapunten ning dados Nalindra wonten negari Ngamarta menika sinten ing dados Nalindra menika sinuhun Prabu Darma Kusuma. Tegesipun ini gadai purba wasesa paring wangsulan dhateng kula menika sinuhun Prabu Darma Kusuma. Nyuwun sewu sanesipun nadyan paribasanipun sak kranjang koplak ngripun paring mangandikan. Badhe lebetaken kumpulan wonten ing kuping kiwa medal wonten ing kuping tengen mboten badhe kula agem. Nanging menawi nadyan namung sklimawan janipun sinuhun Prabu Darma Kusuma menika ing badhe kula candhi nggo jimat. Weh, la iki wong wadon ngeyel iki. Dikon bali kok malah tembunge ora penak. Kok Prabu sabar, menika wanita lho. Wayah wadone ngeyel tapuki weh. Harus wani jajal anak. Wong dikandhani ape-ape kok malah sakranjang koplak dengkulmu atus. Wah, Prajuna Wati tembungmu aja kaya ngono. Kaya aja ndudut marang kanepsoning wong-wong Pandhawa. Yen kowe ngeyel apa kelakon kowe dadi banten ning negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Kaka Prabu Baladewa wonten dawuh. Kaka Prabu Ndarawati wonten dawuh, Yai. Kula suwun kanthi sanget monggo kula aturi kendel sekedhap kula ingkang badhe paring mangsulan dhateng pun Prajuna Wati. Iye kula semanggaken namung mawi petang lho Yai. Inggih. Kula semanggaken Yai. Namung kedhakipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Inggih. Dipetung aja ngawur. Pustaka Jamus Limasa dadi pusakane wong Pandhawa, pusakane kawula, ora Pandhawa tok sing duweni. Aja ngrusak-grusu. Prajuna Wati, kula wonten maring ngadhawuh. Ngelingi lamun panjenengan ingsun ora maringake pusaka bakal saya akeh nyawa ingkang dadi korban. Kawula ingkang dadi korban koncatan nyawa ana ing praja ngimoi mantaka upama ta klakon kaya mengkono spira dosaning Prabu Darma Kusuma. Mula gandheng negaramu bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya merga saka pustaka Jamus Klima Sada. Nadyan Pandhawa kudu dadi korban ora dadi ngopo nanging pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang kowe boyongan marang projenge Moy Mantaka Prajuna Wati. Nyuwun pangapunten sampun ngantos kinten kula menika badhe anduwa dhateng keparang paduka namung kula aturi metang mawi nalar ingkang ganep menapa mboten ateges paduka menika ngorbanaken dhateng paduka piyambak tuwin para kadang Pandhawa mboten namung para kadang Pandhawa nanging panjenengan sampun ngorbanaken dhateng para kawula sang negari Ngamarta jernyatanipun pustaka Jamus Klima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sang negari Ngamarta panjenengan ora tega karo patine wong Ngimoi Mantaka ning sampean mentala karo patine kawula sampean dhewe. Wah, mbarep. Aja waton ngawu gawar ngawur. Monggo kowe dicacat dening para kawula sak negara Ngamarta. Ratu sing ora iso menehi pengayoman. Kowe pusakane wong Ngamarta tok penehake karo wong kono-kono. Kaka Prabu wonten dawuh. Kaka Prabu Baladewa wonten dawuh Werkudara. Nggih. Menapa Kaka Prabu tasih ngakeni bilih kula menika Nalindra ing Ngamarta? Inggih tasih Kaka Prabu Baladewa tasih pitados kula menika Nalindra ing Ngamarta tasih. Werkudara isih percaya aku ki kadang mutuwa. Nggih. Menawi tasih monggo kula aturi mendel sedayanipun. Kula Nalindra Ngamarta ingkang badhe paring dawuh dhateng pun Prajuna Wati. Nuwun sewu Yayi, kula badhe kendel. Namung kula aturi metong dhateng aturipun ing Raka Indrawati. Nggih, kula badhe kendel. Ning kedhaipun Yayi Prabu metang dhateng rupa ing sampun kelampah menika kala wau mangke badhe damel cintrakanipun para kawula. Aku gelem meneng. Ning Puntadewa ya kudu mikir kawulamu negara Ngamarta. Werkudara, ora sambok kon aku wis iso mikir. Apa panguasamu luwih pinter tinimbangane Puntadewa? Apa rumangsamu kuwi luwih pinter tinimbangane Darma Kusuma, luwih wasis tinimbangane Puntadewa? Nek pancen kuwi luwih wasis,
kene dadi ora tu aku tak mudun saka dampar. Wah, Kresna piye? Wis meneng, meneng, meneng. Lai, meneng, meneng. Kendel, kendel. Wah. Koko Prabu wonten dawuh. Tinimbanganipun tiyang sanes ingkang dados korban, kula sampun ikhlas luwung Pandhawa ingkang dados korban. Menawi pendawanipun boten menapa. Ning nek kawulane ya kesempyok marang rekasaning para Pandhawa, tegese menawi kawula menika mangke kesanan pustaka Jamusli Masada, bebrayanipun para kawula risak agengipun negari Ngamarta ketaman Pegeblung. Menika kados pundi? Ngamarta menika kawula kula tartempu sampun kertos dhateng wewatekanipun Darma Kusuma. Lan sak mangke tentu ngertos menawi ingkang kula tindakaken menika badhe ambirat pinten-pinten nyawa ingkang dados korban wonten ing Imah Mantaka. Mila bab menika mboten menapa-menapa. Ngaten Yai. Inggih. Inggih, ngestaken dawuh. Monggo. Monggo menawi dipun paringaken monggo. Kula mboten badhe andhaka paring paduka Yai Prabu Gose Kresna. Nek iki nek dinewek meneh iki kok iki kepiye kahanane Koko Prabu Kendel? Meneng piye? Kendel sampun mangke dirumpun rembak kalian kula. Oh ngono. Inggih. Wah, Kresna. Aja kaya ngono kandhan ana mbarep kakangku. Wis kowe meneng. Meneng dhisik. Oh. Mengkono wektu siadi sak pejagong karupun kakang Koko Prabu badhe menapa badhe ngrebat pustaka saking tanganipun Pracanawati. Ngaten menapa mboten? Ingkang matur ngaten sinten? Koko Prabu ngajak sak pejagong Werkudala kan Koko Prabu Mandura mesti bakal ngrebut pustaka Jamusli Masada saking tanganipun Pracanawati menawi sampun kula paringaken. Mboten kula mboten badhe ngrebat. Pangwaos sawetahipun wonten Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Kula menika nggadahi pangwaos menapa? Kula menika namung dayoh Natandarati menika namung tamu. Kula ora nduwe wewenang apa-apa. Lah kok wonten kula wonten nduwa dhateng keparingipun Alindra Ngamarta menika mangke kula dosa. Ayo ta Werkudara? Iya. Nek awake dhewe wani karo Yai Prabu Darma Kusuma ora padha karo dosa to? Dosa geni. Kok ora bu ngertos mboten? Iya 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 aku wis tanggap aku. Kok malah gumujeng menika mesti do arep ngapusi punta dewa. Mboten, mboten, mboten Yai. Mboten. Mangke gambil monggo kula trimaringaken. Pracanawati wonten dawuh pustaka Jamus Klimasada gage tampan ana. Nonton ngisaken dawuh latur maringaken lan kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Paduka anggegem dhateng ngumandhang ing asma sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun. Sampun ngamaringaken sinuwun. Sladipun antu-antu dhateng Kakang Prabu. Inggih menika pun Pracana Dewa wonten negari Imah Mantaka kliyan ana kula nyuwun pamit nyuwun pangestu pangsor dhateng negari Imah Mantaka. Not
nututi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo Runanggono magawe yo gelari rawang-wang. Oh. Prajuna mati. Patobat, tepat menika sinten? Aku Arjuna, apa sira Dewi Prajuna wasti wis lali marang aku. Nalika pitepung ana ning jroning Datulaya. Lung. Ngandel ora wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkokan karo Raden Janaka. Iki ya uga Prabu Dewi Prasanawati iki kok mesti ming jatuh dalam pelupakan pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa nuwun sewu Raden, rawuh meniki badhe menapa? Aku mung bakal ngoyak marang Dewi Prasanawati. Kuwi gatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jambus Miang Jimat 5 Sudha. Kenging menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jambus Jimat 5 Sudha? Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula Kang Sangga kuwi mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Prasanawati. Nadyan kowe wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Prasanawati. Tobat, tobat nyuwun pangapunten. Gandeng sinuwun ngawartos sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekai. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten, najan kula menika wanudya. Ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mengsah sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Prasanawati, wonten dawuh. Tak iman. Pisan jiki kowe aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuataning wong wadon bebasan kribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak arangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Patobat, tobat. Nek pancen panjenengan saged ngrangket kula monggo kula aturi ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngonturaken pustaka Jamus Lima Sudha menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu. Ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono, Janaka ora bakal ngiman karo Prasanawati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamahiraning Bathara Yama Adipati Prasanawati. Mulat para Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan. Kasrepan tingkai mungso kocap kacarito nalika semanten wis datang saged endo Dewi Prasanawati lamun to lumajar tartemtu kabujung dening Raden Janaka mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndana asmara tantra den watek dening Sang Dewi Prasanawati. Nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Prasanawati kaya kapanduk beda ring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajenganipun Sang Dewi Prasanawati nenggih Sang Arjuna wau. Prasanawati
sepiro kuluputane Janaka aku nyuwun pangapura. Ndak jabel ngonku bakal njaluk pustaka Jamus Klimo Sada, malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Prajanawati ora usah dadak digagas perkara pustaka Jamus Klimo Sada. Ayu wong ayu ndak emban ndak pondong prapteng kasatyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klimo Sada, aku ingkang tanggung jawab Prajanawati. Lung, ha? Kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Prajanawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Prajanawati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ah, ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gek. Lah iya. Matobat-tobat. Menapa iki mandu kok ngendi arep menika menapa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksen. Lajeng ngersanipun Maduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ngendi garipun Raden Janaka menika garwanipun kathah? Mbuka siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumanding marang Janaka kejaba mung Dewi Prajanawati. Yen perlu Sembadra uga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Watun Dewi Prajanawati sumanding kelawan Raden Janaka. Patobat-tobat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Prajanawati. Ucap kacarita. Matek aji lebur sekethi Sang Dewi Prajanawati. Asta den nulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhok salirane. Dawah plak kapi doro sirno margulayu nenggera den Janaka. Kula kok gumun sampeyan iso ngalahke Raden Janaka niku. Monggo sak jeng jumlek ku dadi ponokawan. Raden Janaka niku angel dikalahke. Togok nun. Raden Janaka tak tamani jaya kawijayan aji pengasian dheweke malih tinggal tumuli nglumpruk ana ngarep aku. Sawise nglumpruk ana ngarep aku tumuli tak tamani aji ya kuwi lebur sekethi. Mula Raden Janaka tekaning pati go. Lung yung ngene lah. Glelenge ra jamak-jamak. Wong wadon kok aji-ajine akeh banget. Mang tamane napa? Lebur sekedhi. Raden Janaka kok saged sedo niku mergo saka wong wedok. Lah iya, wong satriya pengpengan kok matine mung karo wong wedok. Sapa sing mangan cedhak aku bakal tak tamane aji lebur sekedhi kok. Nggih, ngene ngatos-atos. Wis rasane semlak. Nanti aku dioyak wadya bola pirang-pirang. Ketiban jaya pengasianku mesti padha nglumprok ana kepangkoning Dewi Prajanawati. Hei, Prajanawati! Mandek aja mlayu. Wadon aden kuwi sekti ngawi Banyakrawati. Sekti kalintang jayaning perang nang ora bakal iso malih paningale Baladewa. Hmm, ayo lagi. Empakno pengasianmu. Tok balekke ora. Pustaka Jamus mang jimat loso to. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Epek-epek kuwi metu nenggala tak iris gulumu kuwi mudar nang kene. Lung layo, Kak. Yo. Lah ngopo? Nek iki etake kok ganas to iki. Atau batu pak menyan dan nyuwun sinten kula nyuwun pirsa. Lek nomor panon ganjuk hubungmu. Aku nata mandra Prabu Baladewa kadange werda Yayi Ndwarawati. Kadange werda, kadang-kadang para Pandhawa.
Ngerti ora kowe? Prabu Baladewa. Yo. Yo lho yo. Yo. Ndak malah kena nenggala modar awake dhewe. Prabu Baladewa. Tobat, tobat. Prabu Baladewa. Yo, yo. Mboten nginten babar pisan bilih Prabu Baladewa menika setunggiling nandra ingkang gagah pideksa kudhek wok simbar jaja. Ais bel kedes. Wer ngrayu karo aku kowe. Hm? Wer nempake Jaya Kawijayan karo Baladewa. Aku ora tawani aji pengasihan supaya aku nglumpur ning ngarepmu. Ora iso, ora iso. Aku ora bakal kerno aji pengasihanmu. Baladewa iki wong resik, Baladewa iki wong suci. Ora kaya Janaka. Tobat, tobat, inggih kula pitados, kula pitados. Kersanipun tindak mriki badhe menapa? Jaluk Pusaka Jamus Limasada. Tobat, tobat. Menapa Gusti kula sing sinuwun Prabu Baladewa menika mboten mesaken dhateng para kawula? Mboten mesaken dhateng kawula negari ngemoe Mantaka. Tobat, tobat, menjenengan menika ta mesaken dhateng para kawula. Enggeng mendak dinten sami pejah kasulayah wonten negari ngemoe Mantaka diwaji sesembahan kula mugi bareng wonten ing dalem paring ngampil wujud ing Pusaka Jamus Limasada. Ha iso ora iso. Ora iso. Towen iki apa ora? Towen iki apa ora? Inggih, kula nyuwun pangapunten, Bu, iki paring ngawlasan dhateng Radarana, Radarana, Radarana. Ora cedhak-cedhak kowe arep pamer gejlekmu ya. Hm? Arep pamer gejlekmu. Kowe ndeprok ning arep aku terus aku men nyawang medun, ngono to? Men merokanan aku. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal kikut. Aku ora bakal iso mandi mbok onoke. Tobat, tobat panjenengan ketahipun mboten mentolo kados mekaten menika lho diwaji. Tangan iki lho ngene. Panjenengan kula trimesaken dhateng kula, menyan kula trimesaken dhateng. Ais tangane. Nuwun sewu lho. Menawi kula wangsul mboten beto, Pusaka Jamus Limasada Kakang Prabu Pracana Dewa samangke tentu duka. Menawi duka kula dipun pejahi lajeng mus pranginipun kula gesang wonten ing Madya Pada. Trimbani kula dipun pejahi mbok menawa wonten sesulihipun. Sesulih piye? Trimbanipun kula mangke dipun pejahi. Kula ngaturaken wujudipun Pusaka Jamus Limasada dhateng sinten Prabu Baladewa tumunten kula wangsul mriki menawi kula badhe kabayang wonten negari Mantura kula mboten badhe sirah. Maklut su. Menawi kedah dipun lintoni Pracanawati kula sagah, kula sagah ngladosi Prabu Baladewa. Ora. Ora. Aku ora bakal kikut. Hmm? Kowe muni kaya ngono kuwi ming lamis. Aku ora bakal kikut. Menika saestu Gusti, bumi langit tangkep. Aku ora bakal kikut. Menika saestu bumi langit tangkep tenane. Matobatu. Estu lahir batin. Gusti. Gunmu ngaturake jiwa ragamu marang aku mau lahir batin. Inggih lahir batos. Lahir batin tenan. Inggih lahir batos. Radarana. Radarana. Tos pundi? Radarana. Wis kene. Inggih. Nek pancen ijolane kaya ngono kuwi aku mengkane manut. Lha iki pun manut kados pundi? Kowe mau kok piye? Kowe mau kok piye? Aja lamis lho, aja lamis. Tiwas aku kaya ngene iki kok mung lamis. Mboten saestu. Kowe balekke Pusaka Jamus Limasada ning negara Yumi Mantaka, Pusaka Jamus Limasada tetep paringi karo kadangmu tuwa. Inggih. Terus kowe rene. Inggih. Terus gue, anu apa jenis? Gue,
melu aku. Menawi kerso kula nderek. Aduh. Anu apa? Kuwi tenan apa piye? Estu batoban, Pak. Nek pancen tenan. Aku yo wis ora bakal iso nolak. Batoban gini yo ora iso nolak mau dadak muring-muring. Nanti aku ora bengok-bengok muring-muring aku dikira kuku. Aku sagu muni. Bolo dewa ki wong tanggo-tanggon ora bakal kena pengasihan. Aku wis muni kaya ngono nek ati tekan kene iki aku kalah karo kowe, aku gandrung karo kowe ra yo isin. Nggih. Nang sak menika mboten isin. Ora, wis ora isin. Nggih. Aduh, ana laler iki. Nggih, mboten kelompok. Monggo to nglatri nyepeng wonten pundi nggih mawon menika sampun gadhan paduka. Iki kok bali sik. Kira-kira pirang dina bali muska kene? Nggih, kula nuwun sewu namung sekedhap wangsul lajeng mriki. Yo, nganggo ndruk sisan. Oh, nggih. Kula sama sak Jawa ngono iki. Nggih, ngesaken. Men ora ketara yen kowe iki pracana wati. Oh, nggih, ngesaken dawuh. Ay, kula dolono sik. Nggih. Kresna ngeduke terus ya ngoten. Gegarane. Mboten sanget nika ngaten menika, mangke bengok-bengok ora malah konangan to. Ah, jian. Elok ten. Delok astamu. Inggih menika. Wah, jian tangan kok lumer kaya santen. Aluse ora jamak kaya ngene. Tangane Rawati wae kalah. Tangane Rawati kan mblegak-mblegak ra karo-karo. Sakule buka londre iki malah ngumbahi saben dina tangane mblegak-mblegak ora karo-karuan. Ucap kacarita. Cinepeng astaning Sang Dewi Pracanawati sigra ngempakaken aji lebur sekedhik. Bengok sura Sang Baladewa nalika semanten pejah kasulayah Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku apal karo Koko Prabu Mandura iki apal Werkudara. Wah, aku weruh. Tak tonton saka kadohan. Saya aduh, doting glenik. Jarine ratu tangguh-tanggun. Ratu ora gampang kena gudha, ratu ora gampang kena pengasihan. Wah, cangkeme. Aja ngono wong kowe iki dulurmu tuwa. Ya ben jengkel aku. Randik punur kaya ngono kok senengane ngunek-unek ke adini lanang Koko Prabu. Iya Janaka, dipun gesangaken kula badhe sumurup kados pundi kawontenanipun Koko Prabu Mandura. Iya Janaka, tak ungkulane sekaro jaya kusuma dimen walu yo nerpa temah jati jati temah mulya. Yeah.
Prabu Prabu Mulut Yoban. Eh, ojo Melayu, gelandang Nenggolo, Prajawati. Koko Prabu, Koko Prabu. Iye, lenggah sik. Arek koyak mungsuh. Rasa doyak. Aku iki arek koyak mungsuh. Rasa doyak lungguh ora, ora lungguh tak jeblokke kowe. Iya iya iya. Ngopo Kresna? Pancen nata mandura iki nata sing tangguh tanggun. Ora bakal iso kena jaya kawijayan pengasian. Nata mandura iki ora bakal kena nggodha. Kene yo padha wae. Terus pundi rak malah diece karo adine lanang to? Wah, edian pancen yo mandi pengasiane. Wah, kowe ora perkara le mandi pengasiane. Ning perkara kowe sing ora iso moper marah mubal babaling karepson. Loh, nyatane wis tak kuat-kuatke kok meso. Saya suwe, saya luluh hati kuwi Werkudara. Wah, carane. Carane piye? Aja diingetke raine. Aji pengasian ki metu saka mata. Matane aja dimatke. Apa-apane aja disawang kanthi cara mengkono. Ora bakal kena godho. Wah. Wis gedang awak pakel. Apa omong gampang lakoni angel. Sawangen. Aku sing iso ngejur-jur awake Prajawati. Raden Janaka. Nggih, Gusti Ayu. Patuwat, Pak. Kang menapa panjenengan tumuli ginaken tata krama kaliyan kula? Panjenengan menika kadang nalindra. Tur dasaripun nalindra tratah sabrang. Mila ajrih dedusan menawi kula ngantos mboten nggadahi tata krama kaliyan Gusti Ayu Dewi Prajanawati. Patuwat, Pak. Ing atasipun putri Sulistya ing warni bebasan jagat menika tanpa timbang teka kula wonten nungkak krama kaliyan panjenengan lajeng Janaka menika sanes mujudaken satriya sinenggu kula menika jejering satriya ing boten gadahi tata krami mila Gusti Ayu dinten sak mangke kepareng boten kepareng kula badhe munjuk atur dateng ngersanipun Gusti Ayu Dewi Prajanawati. Gandeng panjenengan sampun keparingi Dra Pustaka Jamus yang jimat kelima sodo. Duh Gusti Ayu, sesembahanipun para kakung keparing sak mangke maringaken Pustaka Jamus yang jimat kelima sodo dateng ing abdipun Arjuna. Kulo badhe nampi kanthi lega-legawaning manah kulo. Malah sak mangke mboten namung pustaka jimas kelima sodo. Nadyan paduka Gusti Ayu sak mangke keparenga. Kulo dherekaken prapta wonten ing kasatyan Madukara. Kinarya pepasrek ning taman negaring Madukara inggih kasatyan ing Madukara. Sareng kalian sekar-sekar ingin sampun ambah bararum ingin mapan wonten ing kasatyan Madukara Gusti Ayu. Raden persasat kadhe dicocoking bodra lungit manah kula.
sarang kula tawi mangandika Paduka Raden tumuli wonten raos mulung sabeting manah kula menawi pustaka James Limasuta menika kula piye wonten negari kembang mantaka. Kados mundira lampahipun para kawula negari ngamarta ing kecaman pustaka James Mangjimat Limasuta. Monggo Raden kula aturi nampi pusaka. Namung sampun ngantos namung pusaka kewala nadyan jiwaraga kula ngaturaken jeneng antika Raden jan. Doro. Iye. Sawangan gak lho, orang nganti jam-jaman Pracanawati wis digandeng karo Adi Mulanang. Wah, edian karo kok Janaka iki. Wah, apa ya kae? Sing marai kaya ngono arep njaluk aku. Wah. Artuku ngopo? Ora taku ngopo-ngopo. Ora leman iki wis tuwek. Kuwi ngopo ngono ngantemi wae ora. Kowe iki ya kalah karo Pracanawati, aku ya kalah kok dadak ece-ecenan. Kuatir. Kulo ajri kan pundhen Amarta, nggo aku sing matur. Le mlaku digleleng-glelenge kae. Wah, muga-muga putung boyoke. Lho. Ku dongamu elek iki, Wen. Wah, Janaka ora tau gelem leren. Sapenake dhewe. Perkutara. Piye? Mong kari piye carane goleki anakmu? Aku wis kandha karo kowe rasah digoleki. Monggo yen wanjine bali bocah mesti bali dhewe. Yen niate apik muga diberkahi karo sing kuwasa. Yen gone minggat Gatotkaca mau niate elek. Wah, nadyan anakku modar ning paran tak nengke wae. Karo anak kok kaya ngono ya, Wen. Werkudara carane mulang karo anak pancen kaya mengkono. Kok ora, Bu? Nggih. Sawetawis ngaso wonten negari Ngawarta ya, lak dereke ya Werkudara. Wah, Kresna kanggo ayo tak dereake. Gedagan iki gustimu kalah lho. Ayo aku ya weruh. Runtung-runtung rerencengan karo Raden Janaka ora kok mrene ning mrana. Napa bae pengasihan mongko pengasihane Raden Janaka kuwi kula
ndak kira sing paling abot dhewe sak donya. Pancene ya ngono kok. Lah iya ora iso menang. Terus piye iki? Gandeng kowe karo aku diutus Sang Prabu Pracana Dewa. Supaya ngetutke Dewi Pracanawati, Dewi Pracanawati wis kepikut dening mungsuh. Malah mbok menawa saiki wis malih tinggal melu para Pandhawa. Apike matur Prabu Pracana Dewa. Lelakon sing dilakon ana ing jagat utawa negara Ngamarta iki diaturake marang Sinuhun Prabu Pracana Dewa. Ayo kok takutke kok. Bojomu meteng lho.
Meteng kok meteng. Yo. Eling. Yo. Bantal dawa. Kula aturi eling. Bantal dawa. Wes langsung abang ireng rupane. Sowan menyang kutha gedhe ayo ibaratnya kaya wong mangan ki nek ming jangan terong terus yo ora enak jangan bening terus yo ora enak kalau kalau dinei jangan bobor. Bah, jangan bobor. Lah wi agone kok ora ganti. Ya sesuk, sesuk. Wi pewenangku sesuk. Pokoke akhir tahun akhir 2019 iki do neng omah ana layang tiba apa ora. Medeni iki. Mun ini apa kuwi layange? Pokoke sementara kowe cuti. Medeni. Arep cemas. Bendera teruskan yungyon selendang kuning kang sangking bukir Pasera, wis tau dolan rene durung? Pinus kono? Iya. Oh sudah. Oh denane? Wis kono kuwi ana tempat foto, ana anu. Ayo nggon kabeh ya ana tempat foto, jeneng tempat wisata ya nggo foto. Kowe aku tak omong sik kowe cocok banget ngomong. Ana iya. Gon sing ngene iki lho kaya I love you ngene iki. Oh I love you. Jantungnya terus adine ning tengahe kae terus. I love you artine apa sok ngerti den? I love you ki artine apa? Aku ra nduwe duwe. Oh. I love you, aku happy kamu jarene. Happy apa? Happy senang. Kok beda happy karo. Iya, macam-macam Pak. Iki nek foto ning kono ya murah lho, bayare 3000. Mau njaluk to Mas sing kameramene? Kru foto. Iya, kru foto. Kuwi nek foto ade dhewe rasah nggawa HP, rasah nggawa kamera wis difotoke 3000. 3000 to telo. Ya 3000. 3000. Iya. Seru nih, kene murah meriah yo. Ono bandolan barang. Apa? Bandolan. Bandolan, nek bandu iki sing digoneng rambut kae bandu. Gandolan. Gandolane ono. Dene iki aja tok gawe bandu. Bandulan. Nah, kene cangkeme apik. Ah iya cangkemku kok. Kudu apik. Marahi mangkel nek omong-omong. Bandolan, bandolan. Suara kurang bremono ning wasis ngungro angungro marang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis terus terus tresno sesideman Selestia terewangi
Si duit riyen. Matur sempan nuwun. Eh, saiki sesuk aku duwe rancangan kira-kira wis setuju ra. Napa? Ki kanca-kanca ki nek prai esuk jak kemah ning Pinus. Ning kene ki? Heeh. Oke.
sing jireh ana lho. Sapa sing jireh? Pak Seno. Engko aku ndresel nang gone sinden-sinden. Yo ngawur. Padone. Jak kumpul nang kene. Ya ayo aja wacana to. Wingi wis njaluk apa ning endi? Bali. Pertama kali arep ning Bali, parkui Rasido, mangulon ning Bromo, Rasido meneh mangulon meneh ning Malang. Jane ora perkara Rasido, wektune. Ah, wektune yo. Wektune saiki gagasan kapan? Kapan yo? Apa sesuk suatu saat digawe prei sesasi ngono nggo piknik. Oh iya, ora apa-apa nek disponsori yo gelem. Aja kuwatir, apa padake Pak Sino ki cah tipe. Waduh. Lah ngono kuwi lho, bos ki wangune kaya ngono. Ning sesuk nek bar piknik terus tutup. Kok tutup? Golek pangan dhewe-dhewe. Pahit. Ayo iso tekor nek sesasi. Iya. Iya, kapan-kapan nggih, Pak. Kowe nggawa bojo, do nggawa bojo dhewe-dhewe. Iya, anake yo dhewe-dhewe. Ono sing loro, ono sing telu. Ya ora ngono kok. Ya kapan-kapan, Pak. Iya, wis esuk diagendakan. Nggih. Ya sangu dhewe-dhewe wae, sangu. Apa seko dhewe, lawuh dhewe, kon bawa dhewe. Aku nek perkara kuwi aku ora setuju. Kenapa? Aku luwung bayari mbane dirasani. Kaya ora ngerti watake wiyaga-wiyaga iki. Wong aku ngerti kok anggere do mlumpuke aku teko bubar genah ngrasani aku. Iya. Wis, kena tak titeni pokoke. Iya. Nek ora ngono ya wis kebacut teko cedhak terus do. Terus ganti topeng gayane muni bonangan nggon ngono wae lho. Ha, bonangan ndasmu. Iya. Iya, iya. Diteruske ya, Nak. Ya iki mau Mbak Elisa. Heeh, ngaturake opo iki mau sesideman. Ya. Iki ya teko meneh. Ana sing nyuwun meneh eneng. Nyuwun lagu Liwung Bu Prastiwi. Oh iya. Mas Pae. Oh iya, Mas Pae. Mas Pae iki mesti biayane modern. Ya rung karuan iso jenenge iki Paeran. Pae Jo ya iso. Heeh. Supaya kita modern terus diganti Mas Pae. Ana kok jenenge Tukijan terus diganti Mas Toik. Iya. Iya. Men ora ketara lindesit yo iya. Nenek tumrap aku ya malah bangga wong jeneng Jawa ku ya malah apik kono. Ya pancen ya bener ngono, Mak. Ya diaturake genti. Ya. Iki ana sing nyuwun kembang rawe. Saka sapa? Saka kru parkir. Ya nek jane ya. Loh. Kae piye positife kene wayangan apa kono? Nek kene wayangan ya tak teruske, nek kono arep wayangan kene tak bubarke. Iya. Lah iya kok suarane nganti mlebu son ting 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 ting. Iya. Ya diaturake. Monggo Mbak Agnes sak menika. Ya diaturake, Mak. Monggo. Kembang rawe. Ya. Ki ngopo e, do ngopo e? Mboten Mbak Tatin to, Pak. Hah? Kau pamundutane Mbak Tatin lho. Engko Tatin engko gampang. Ya, ki men diratake wae. Ya. Oke. Tatin kok iso ana udang kuning kok Tatin ya iso. Ya. Terus iki ning sing nyuwun meneh. Oh, iki Mbak Rawe loro kok ana sing nyuwun. Ya, saka kru parkir karo Cak Marlis sono Keling Surabaya. Oh iya. Monggo. Dibawani sik Slendro. Sinom Grandel. Ya. Neno-neno. Okay.
Rama mundut ta rokmi ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa temah kunjing temah kunjing hanggen jong neng paku lingan ya. Mangga ya.
terus. Hey. Caritane wong seneng nunggal sebalik wiwitane wongane lungguh jejer saben dina saya suwe. Sing nyanyi ora iso joget ya mung begegek. Iya. Kaya Orisa mau. Ah mergane kae meteng Orisa iki nek gelem joget ya wo. Winginane nganggo jengkelit barang. Wedan kowe iki ora. Iya, pancen ya apik ya mak ya. Iya nek kok ana jenenge iki inovasi kendangane neng neng tong guntung teng neng ngono nek ora dibareng karo gerakan tubuh ora pati apik. Oh. Ya, pancen bener. Ya, saiki genti. Ya. Mbak Tatin, engko sikik to aja kesusu. Ya, Tatin iki lagi ngano, ngenam-enam pikir. Ya, lagi persiapan. Ya. Soale dheweke iki nek maju nek ora ngempake pengasiane engko ndak ada ora. Ya, sing nang lor padha ngidul, sing ngidul padha ngalor, sing ngulon padha ngitan, ngitan padha ngulon. Tempuk tadi jeneng kene muga-muga padha ketut larut karo pasuryangku. Ku tadi ngadeg terus muni, "Apa sih?" ngono. Terus ana wong tuwa semono nonton sing bodho edan kaya ngono kae. Iya. Kowe kok ngerti? Aku ngerti kok gurune Tatin. Oh, sapa? Mak Erot. Wah. Mawur. Kuwi gurune wong lanang kok. Iya ya, aku wis tau meguru. Ayo diaturake. Ayo iki ana sing nyuwun podhang kuning, Mbak Lian ya kena. Monggo Mbak Lian. Ya. Mbak Lian. Ya iki piyai Kebumen kok. Wo, ora ngapak ora penak. Iya, iki omongane ngapak-ngapak. Sugeng wengi, sugeng wengi, sugeng wengi. Apa nek sugeng dalu nek cara Kebumen apa, Mbak? Nggih sugeng dalu Pak Dalang. Oh, nggih sugeng dalu pada. Sami mawon. Pada baik. Nggih pada baik. Pada baik kaya kowe. Iya. Tuli isa tekan kene ya Rika saka Kebumen. Nggih ning radi kedagar-dagar niki wau. Apa? Rada kedagar-dagar kula. Mudar ora kowe. Kedagar-dagar iki apa nok? Keblusuk-blusuk. Nek cara kono kene kono. Cara mriki mbok kesusu ngaten nggih. Mboten kesusu, kedagar-dagar ya keblusuk-blusuk. Mboten maksudnya niku kemerungsung kesusu, nek kedagar-dagar niku kesusu. Oh, berarti kedagar iki kesusu to, Nak. Oh, ndelok dagarmu. Antil. Eh, aku duwe bahasa liya saiki. Lah nggih, nek mriki napa? Apa? Nek mriki kesusu napa? Nek mriki ya kesusu ya kesusu. Lah nggih kesusu. Tuli nek cara Kebumen ya kedagar-dagar. Tuli niku. Bahasa kedagar iki maring nyong gunake maring Jogja. Ngesuk ning nyong ketemu karo kanca inyong. Inyong kepengen karo dagar Rika. Yong. Engko nak gagar otak lho. Lah we wong tuwa ora. Piye, Mbak kayune Lian dalem ngendi sih? Kula? Kebumen ya? Nggih, Kebumen. Di sana ngendi sih? Kula mirit. Mirit? Nggih, ca pesisir. Apik lah ora boros. Iya. Mirit, mirit. Oh, mirit ta. Mirit, nggih. Kebumen. Ya, Kebumen iki ngono, wis mulai ngapak-ngapak. Kowe ngerti Kebumen? Ngerti ming ngambal tok.
Oh. Nah niku wetane. Wetane ngambal. Oh, berarti pres. Kepres kepripun? Lah wetane ngambal kok ora preske bocor maning nek ora ditambal. Ini kudu dipres. Iya. Mbak Lian nggih ana sing nyuwun nganu tembang apa nggih podang kuning. Oh nggih. Okay. Ini bisa ya. Masalah manuk niku nggih. Apa? Manuk kan? Iya itu li manuk. Manuk nggih pada malati nggih manuke. Oh. Orisa nggih kuwarat maring manuk. Wetenge blendung gede banget kaya kowe. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula. Sababe? Nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepiwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuk e nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah si akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rowo nyang ibu. Nggih, nggih. Terus apa kiye? Apa jenenge iki? Murai batu, cecak ijo, cak rowo, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Kiye sa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ngene iki niku pas mboten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek mboten pas nek nganti ucul meneng kepripun. Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya. Lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Kuwi manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras. Ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan tuli meneng bae. Iya. Meneng wae. Biasane ming dilang, dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, nek niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen kiye. Wis bosok barang wis diisi dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik kiye. Tempe beda. Sing semangit nika lho. Ya, sing semangit. Iya, Pak. Mangga, Pak. Nek mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadeane. Kripikan dadi manuk, anu kripikan dadi grojokan. Kebuyon tadi tangisan. Ya, ayo. Ngatur ke podang kuning dipun bawani sak kerso penjenengan. Ya. Mangga. Nadyan wujud temong paksi. Kayune kok untune kelip-kelip ya. Niki dibronjong, Pak. Men ora mecotot. Iya, ditaleni nganggo dadung. Untune isa kelip-kelip jina. Iya, apik ya, Mak. Men ora nyokot. Kaya bakul janganan nggon aku kae. Iya. Bakul janganan sugih untune emas kabeh. Heeh. Sing tuku ya karepe mono pamer gelange emas ali-aline emas. Janganan iki diulak-alik kabeh. Niki pinten bayunge, niki pinten, niki bayeme pinten. Mergo pamer gelang ro ali-ali, bakule mangkel terus ngene iki 500. Mangga. Kuwi aja kaya kowe ya, ngisuk nek kon nyinden aja pamer ya. Mbak Lian monggo nembang sendika. Iya. Yeah.
golek isi podang kune sotati tombo ya esok awan mangga esok awan ning omah wis ora krasa Thank you.
Dalang. Ya wis. Matur sembah nuwun balian. Yo ngaturke podang kuning, podang kuning. Yo. Yo saiki ngaturi maju. Gagak putih. Yo. Gagak putih sapa? Ayo Tin. Ora watu wetangane malah. Yo. Oh. Yo. Putra Pandhawa Tata Katiwisra. Piye nang gereng? Nang gereng iki piye? Heh. Leng gereng piye? Ngono. Ora iso. Ora iso rasang gereng kowe. Rasang gereng meneng wae. Kon meneng wae kan ngopo? Ha iya kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemarene. Omongan raku ki marai sengit. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem, Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to, yo? Kebacut mangkel kok dalem, Pak Dalang, dalem, Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh, Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih, lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalange iki ya ngewuhke apa? Dinglekmu nganti panis. Ya. Wah, anake akeh jare. Sapa? Dingleke panis anake akeh. Omong sapa ae kok. Anake sepring lagi siji kok. Sing wong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cekacek. Ah ning bojone wis wegah iki ayo arep piye. Hoi, wegah e piye ya? Hai. Bojone. Aku tau sik bojone tau tak jak omong lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Ngono doae bojone kula nek turu koyo mblumbang ngono lho rasane. Kok koyo mblumbang maksud e? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek nglekar ngono kuwi dhisik milih rono dhisik blender. Eh, apa ne sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa nyuting-nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah. Citraksi ta? Kayak kayak Piai Dringo lho. Pundi niku ta? Mas Dodo apa? Heeh, asline ndlingo mangunan ya to. Heh? Jati Mulya, mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe go kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyuting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggrek. Anggrek kowe ngadeg rek wis. Ha apa piye? Mas Dodo? Kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Heh? Oh, apa? Wah, elek iki. Gunake ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng ape. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pas ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa kan. Lah saiki meneh ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kae nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono, piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus anu kowe kok numpak apa do? Lah lah kula. Citraksi, mulo tak jenenge citraksi. Bagus-bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek ning endi Surabaya kae jagongan raku ning arep ta. Kowe engko daun saka samping mus kok ngarep to. Kulo saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dek nang gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani rotatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuwarani karo anake. Iya. Ayo, Tin.
Tapi ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing kae rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Hmm? Biasane cok nyawer. Iki pasora. Oh pasora. Iki ming ngaturke susuwe banget ora mirsani, susuwe banget ora mirsani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Yo. Ningarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ya apa? Sino Nugroho, Senuk ku disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong, kula nyelimak sang. Iki asline piye ndlingo. Ning nyambut gawe ne. Tantil dasmu lho. Ngapa ta? Ngrasani apa kowe? Ana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Saking iki piyai trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambuté disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi tadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi semrene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten apa-apa. Ijole luweh akeh. Ya. Ane yo del ada rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksude tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki yo kowe tak jak kok cerewet ngono. Lah ya urung dikeki kabar le del mau ki rono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge wi ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora wae. Warung tanggalane wi rung duwe ya. Lah iya 20 rung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kuwi lho. Oh nggih, aku langsung tak jupuk. Mata duwiten ya. Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Ha nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ngayo tinggo. Kayak pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke esuk. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing dhewe mah niki panjenengan rencange Pak Darang. Ngono, piyaga wis salah siji. Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine. Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh, nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja lagi nganu. Lagi berangkrem. Nang ngremi cengelmu. Barangkrem akeh gureme gatelen iki. Kowe masih weruh lek ngukur-ngukur iki sampeyan. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya wegah lek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Dene tenan kowe kurang ajar. Nek tok pitik ndasku. Tak buka iketek iki.